Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina kafaru lan nu'mina bihadzal qur'ani wala billadzi baina yadayhi. Walau tara idz zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'dinil qawl. Yaqulu alladziina istud'ifu lil-ladziina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru wong-wong sing kafir. Zaman iku konteke min ahli Makkah, zaman iku maknane kafir Mekah. Tapi kafir sinten mawon nggih komentarnya akan sama, cuma zaman iku ditafsiri penduduk Mekah. Lan nu'mina ora bakal iman kita bihadzal Qur'ani lan ikhlas Qur'an. Wala billadzi lan ora kelan perkara baina yadayhi, wala billadzi lan ora kelawan perkara baina yadayhi kang ana ing ngarepe Quran. Maknane takot gamaku tegese ingkang diisi apa ladzi ing Quran. Misale kata Taurat iku dene Taurat wal Injil lan Injil. Ad-dalaini kang nunjukno karone alal ba'si ing atase kebangkitan dina kebangkitan. Mergo li ingkarihim krana oleh ngingkari kafir Mekah lahu maring ba'as. Kula baleni malih. Lan nu'mina ora iman kita jarene wong kafir Mekah bihadzal Qur'an iklan ikhlas Qur'an wala billadzi lan ala kelan perkara bene te kang ana ing ngarepe Qur'an. Manane misale taqaddamahu tegese kang disi apa ladzi ing Qur'an ka Taurat wa dene Taurat wal Injil lan Injil. Adalaini kang nunjukno karone alal ba'si ing atase ba'as. Li ingkarihim krana oleh ngingkari kafir Mekah lagu maring ba'as. Wene titik. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala fihim ing dalem masalahe wong-wong kafir Mekah. Allah dawuh walau taro. Umpama ningali sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad. Kowe ningali iki zalimuna nalikane te pira-pira wong zalim ayil kafiruna tegese pira-pira wong kafir. Iku mauqufuna iku didekno kabeh inda rabbihim ana ing ngersane pangerane ladina kafir. Orang-orang kafir dindekno mesti diperhentikan untuk hisab. Yarji'u mongko bakal mencabut. Maksudnya jabel sapa ba'du sebagian alladzina kafaru ila ba'din maring sebagian sing liya. Alqala ing pendapate utawa barang sing tau diomongno. Jadi yang dulu di dunia komentar salat ra penting, zakat ra penting, nanti semua omongan dia itu akan dicabut karena semua teorinya terbukti napa salah. Jenenge yarji'u ba'duhum ila ba'dil qaul. Yaqulu ngucap sapa alladzina wong akeh. Yaqulu ngucap sapa alladzina wong akeh ustutifu kang dilemahkan sapa alladzina. Manane ayat latba'u tegese pira-pira pengikut. Ngucap lil ladina mare wong akeh istakbaru kang kumaluhur sapa ladina. Manane arruasa tegese pira-pira pemimpin. Orang-orang yang disesatkan, kemudian mereka menuntut sama pimpinan mereka yang menyesatkan. Kata mereka, laula antum lakunna mu'minin. Laula antum pomorano te sira kabeh iku sodat tumuna. Iku ngalang-alangi sira kabeh sodat tumuna. Iku ngalang-alangi sira kabeh nak ing kita anil imani sanging iman. Lakunna yaktina ana kita mukminina iku iman kabeh. Iman bin Nabi lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa ladina wong akeh istakbaru kang sombong sapa ladina lil ladina mare wong akeh ustutifu kang dilemahno sapa ladina. Kemudian para pemimpin menjawab anahnu sodatna. Anahnu nata te kita wis sodatna iku ngalang-alangi kita kok mung sira kabeh anil huda saking petunjuk. Ba'da ijja'an dalam sause ento teko apa petunjuk kok mung sira kabeh. Bagaimana kita kamu anggap menghalangi hidayat yang sudah datang ke kalian? La ora, wis sesat ya sesat-sesat tem dhewe. Bal kuntum bali ana sira kabeh mujrimina iku pendosa kabeh, tukang dosa kabeh, ngani ngoyo kabeh fi anfusikum ing dalem awak dhewe sira kabeh. Wa qala lan ngucap sapa ladina wong akeh ustutifu kang dilemahno sapa ladina lil ladina istakbaru maring ngomong sing kumaluhur sing sombol bal makrul laili wan nahar. Balik kowe iku ngreka daya ing dalem bengi lan rino. Ay makrun tegese reka daya fi ma ing dalem alaili wan nahar minkum saingi sira kabeh bina lan kita. Semua energi kamu kerahkan untuk menjadikan kita kafir. Istakmuruna nalikane merintahno sira kabeh nak ing kita anak pura ento ngafiri kita billahi lan Allah. Wa naj'ala lan gawe kita lagu maring Allah andadan ing pira-pira mitra, ing pira-pira sekutonan suraka tegese mitra-mitra kekuatan. Titik. Wa asaru lan padha nyembunyiano sapa ngakeh il fariqani tegese kelompok loro anadama ta ing rasa getun ala tarkil imane ing atase tinggal iman bi iklan Kanjeng Nabi. Lama ro'a semangsane ningali sapa ladina ala daba ing siksa. Ay akhfaha tegese nyamarno ha ing nadamah ing rasa getun, nadamah nu rasa getun sapa kulun saben-saben suwiji an fariqihi saking kelompoke kulin, an rafiqihi saking kancane kulin. Mergo makhafata ta'iri krana wedi dipaidu, dicemooh. Ta'yiru maknane dicemooh. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun al aghlala ing pira-pira blenggu fi anakil ladina kafaru. Borgol utawa blenggu fi anakil ladina kafaru ing dalem gulu-gulune wong kafir. Tak borgol finari ing dalem neraka. Hal yujzauna. Ana ta diwales sapa ladina kafaru illa ma kecuali perkara utawa ma yujzauna. Tegese ora den wales sapa ladina kafaru illa jazaa ma. Kecuali ing walese perkara. Kanu kang ana sapa ladina kafaru ya malu nang nglakoni sapa ladina kafaru fid dunya ing dalem dunya. Wa ma arsalna lan ora ngutus ingsun fi qaryatin dam siji desa min nadirin saking siji peringatan illa qala. Kecuali ngucap sapa mutrafuha wong sing diparingi wong sing dimaringi kamaharjane qarya. Orang-orang sing kemaharjan ning desa iku. Airu asa uha tegese pemimpin-pemimpine qarya al mutanaimuna kang entuk nikmat kabeh. Inna satemene kita bima kelan perkara usul tunggang den tugasno sira kabeh iklan mai kafiruna iku kafir kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah ngucape ngene nahnu aktsaru amwalan wa auladan. Nahnu te kita iku aktsaru luwe akeh apane amwalan pira-pira dunyane wa auladan lan pira-pira anake. Mimman dibanding wong amanah kang iman sapa man. Wa manahnu lan ora ana kita iku bima adzabina iku bakal den siksa kabeh. Kul ngucap sira Muhammad inna rabbi sak temene pengiran ingsun yapsutu jembarno sapa rabbi arizqa ing rezeki. Yuwasi'u tegese jembarno sapa Allah ing rezeki liman maring wong yasau kang ngersakno sapa ing man imtihanan krana gawe ujian. Wa yaqdiru lan ngrempekno sapa Allah, manane yudayyiquhu tegese ngrempekno sapa Allah ing rezeki liman maring wong yasau kang ngersakno sapa ing man ibtilaan krana nguji. Tapi walakin aktsaron nas tetapi ini agak-agak manusia kufar Makkah ta zaman iku kontake kafir Mekah iku layak alamuna orang ngerti sapa kufar Mekah dari kae mengkono-mengkono kabeh. Wa ma amwalukum lan ora ana apa dono-dono sira kabeh wala waladukum lan ora ana sapa anak-anak sira kabeh iku bilati. Iku kelan perkara, kelawan satu keadaan, kelawan satu fakta. Tukor ribu kang marekno apa latikum ing sira kabeh. Anakem donyamu iku ora barang sing marekno Allah, endana ana ing sandinge kita. Ora marekno, ora nambahi zulfa ing dadi parek ning pangeran. Ai kurba tegese dadekno parek ning pangeran, ai takriban tegese parek ning pangeran. Ilaman kecuali wong, lakin man tetapine wong, tolakin naman tetapine wong. Amana kang iman sapa man. Iman wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ing amal soleh. Mun kula balen malih iki. Ya ampun nganti salah makna. Wa ma amwalukum lan ora ana apa donya sira kabeh wala auladukum lan ora ana apa anak-anak sira kabeh. Iku bilati klan perkara. Tukor ribu kang marekno apa latikum ing sira kabeh ing dana ing sandinge ingsun Allah zulfa ing keparekan tenan. E kurba tegese keparekan tenan, e takriban tegese parek tenan. Donyamu anakmu iku ora ndadekno parek aku dawuh Allah illa man amana kecuali nak kowe iku iman. E lakin man amana tetapi wong sing iman sapa man wa amilan ngakoni sapa man sholihan ing amal soleh. Nak wong di donya di anak akeh sing orientasine ngamal soleh lan iman, faulai kamangka te mengkono-mengkono kabeh iku lahum tetep kedhe ulaika jazaa'u dhifi utawi piwales kang katikel-tikelno. Piwales kang katikel-tikelno. Bima lan perkara amilu kang nglakoni sapa ngakeh. E jazaa'ul amali tegese utawi walese amale mereka al hasanati kang apik masalan iku bi asrin iku kelawan tikel 10 fa aksara mongko luwih akeh. Maksude 10, 20 ngantos 70 ngantos tanpa batas. Wa hum utawi kabeh fil ghurafati ing dalam kamar-kamar swarga minal jannati saking swarga iku aminuna iku terbebas sangka ketakutan. Aja maknane iman niku aminun niku ngrasa aman sira kabeh, ngrasa sentosa sira kabeh, ngrasa aman sira kabeh. Aman kabeh minal mauti saking kematian wa ghairihi lan liyane kematian. Wa fi qira'atin lam siji qira'ah al-ghurfah bi maknal jam'i lan kemaknane jamak. Wa fil ghurfati aminun, tapi maknane tetep jamak. Walladzina ta wong akeh yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil adzabi muhdharun. Walladzina ta wong akeh yas'auna kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalam pira-pira ayat kita, ayil Qur'an tegese Qur'an. Oleh bergerak tumandang bil ibtali klan gawe pembatalan, gawe pengrusakan utawa gawe wong supaya ora iman. Mu'ajizina tur hale wong sing ngapesno kabeh, sing melemahkan ayat-ayat Qur'an. Misale lana maring ingsun muadirina hale iso bayangno kabeh adzana ing apes ingsun. Wa annahum lan bayangno sak temene wong akeh yufawitu nana iku iso nglepasno. Cara ki kuna ngepotno, maknane nglepasno sapa wong akeh nak ing kita. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh fil adabi ing dalam siksa iku muhdharuna iku dihadirno kabeh. Kul ngucap sira Muhammad inna rabbi sak temene pangeran ingsun yapsutu jembar sapa rabbi arizqa ing rezeki wasi tegese jembar sapa wa ing rezeki liman maring wong yasau kang ngersano sapa wa ing man min ibadi sing pira-pira kawulane Allah imtihanan hale gawe ujian. Wa yakdiru lan ngrupekno sapa Allah ayuda yiku tegese nyumpelno sapa Allah ing rezeki lagu maring man badal pasti sause jembar. Ai liman tegese maring wong yasau kang ngersano sapa Allah ing man ibtilaan ya krana gawe ujian. Wa ma ta apa wae anfaqtum kang lakoni infak sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae fil khairin dalam apik mesti fa wa mongko te Allah yukhlifu bakal ganti sapa Allah ing ma anfaqtum. Wa wa ta Allah khairur razikin wa api-api zat sing maring rezeki. Yuqalu den ucapno apa ngene kulum insanin te saben-saben manusa iku yarzuqu mesti iso ngrezekeni sapa insan ailatahu ing wong sing dirumat insan. Di kabeh wong nak wae di rumatane mesti iso ngrumat. Ai min rizqillah kabeh iku tetep krana saking rezekine Allah taala. Wadkur. Pun kula terangno. Terus niki kula terangno tarikh riyen karena tanpa tarikh ini tidak bisa. Jadi orang kafir itu dalam terminologi Quran itu dua. Kafir ahli kitab kalian kafir napa? Musyrik. Pinten orang kafir? Kafir napa? Ahli kitab sama kafir musyrik. Itu beda sekali. Ahli kitab itu adalah kafir-kafir yang masih megang kitab samawi. Semitik cara bahasa intelijen ini ku tiang Yahudi, tiang napa? Nasrani. Terus ada kafir yang tidak punya kitab samawi. Kayak orang Majusi, orang Buddha, orang Hindu. Menawa Darmo Gandul, orang itu macam-macam. Duwene kitab macam-macam. Pokoke ora ana kitab samawi. Nah itu bedanya itu termasuk ateis. Bedanya itu ekstrim sekali. Ini ngrungokno ben sampean roh tarikh. Tiang kafir Mekah niku penyembah berhala. Waktu dibentuk terus disembah. Tiang komunis, ateisme atau nihilisme itu nggak percaya sama sekali adanya apa? Tuhan. Kula nate maca kitab teng Fathul Bari. Fathul Bari niku sarai kitab Bukhari. Ini rumah tenan. Dan saya yakin kita semua ini diridhoni Allah lewat pengetahuan seperti ini. Nah, cara pikirannya kitab Fathul Bari, Ibnu Hajar Al Asqalani itu gurune Zakaria Al Ansori. Terus riyen alim-alime tiyang niku nate tiyang Palestina. Asqalani. Niku uripe teng Mesir. Niku gurune Zakaria napa? Al Ansori. Zakaria Al Ansori niku duwe guru jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani. Dekne murid Ibnu Hajar Al Asqalani. Delalah kersane pangeran niku dekne duwe murid jenenge Ibnu Hajar Al Haytami. Napa? Ibnu Hajar. Terus Ibnu Hajar maknane anak watu. Wong Arab ku ya aneh, nek darani Ibnu Hajar maknane anak watu. Zakaria Al Ansori niku disebut Syekhul Islam. Jadi anggere ana kitab menika la Syekhul Islam maknane sinten? Syekh Zakaria Al Ansori. Dia murid jenenge Ibnu Hajar Al Haytami. Ibnu Hajar Al Haytami ini mulai di pun global, pun di murid tiang India. Jenenge Syekh Zainuddin Al Malibari niku tiyang putih India sing ngarang Fathul napa Muin. Niki rungono tenan. Cara analisis Ibnu Hajar Al Asqalani, kenapa Allah itu hanya mengkritik kelirunya orang Yahudi, orang Nasrani, orang penyembah berhala dan penyembah api. Itu kok dikritik Allah karena kesalahan mereka dalam menyembah Yesus misalnya atau menyembah apa. Pokoknya kesalahan-kesalahan mereka ibadah sama sesuatu yang hakikatnya ada Tuhan. Itu disalahkan sama Allah. Nggih, dengerin ya. Terus pertanyaan Ibnu Hajar Al Asqalani, Kenapa Allah tidak pernah menyalahkan al-mu'attilah, ateisme atau nihilisme yang tidak menuhankan siapa saja? Ini ku sing berpaham nopo komunis atau ateis. Iku dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani lucu. Karena ora dihitung menusa. Mergo sak goblok-gobloke menusa, iku yo mestine alam wujud iku nganggo sebab. Cek sebab iku darani Yesus, cek berhala, pokoke iku ana sebab. Lah iki nihilisme iku alam wujud tanpa sebab. Darani alam ini diwujudkan oleh ketiadaan. Iku ora manusa. Mulane ora usah dimusuhi, maksudnya iku ora manusa. Gebleke iku ora ketulungan. Sehingga ini enggak dianggap rivalitas, mergo kebablasan oleh no. Paham ya? Jadi kira-kira ngene, HP-ne kok mati kena apa? Ya mati wae. Cek muni-muni cas-casane entek ta muni error kan lumayan. Ya tak bedhek ya, misalnya HP iki mati, terus takoki wong komunis takoki, "Kena apa mati?" Ya mati wae. Nah, sing rada keliru kan cas-casane entek, terus dari Mustafa wis rusak, sing sing dari sitoke oh bar kecemplung banyu kan lumayan duwe rumus. Iku ora muni ya mati wae. Bareng urip meneh, lah kok urip? Ya urip wae. Iku paham? Tanpa apa? Dia takoki langit bumi sing gawe sapa? Ya ono wae. Lah sing gawe asal ya pokoke ono ngono wae. Lah kowe urip kok ya pokoke urip ngono wae. Nah, karena saking gebleknya orang komunis, ateisme, nihilisme, sehingga nggak dianggap rival. Karena syaratnya rival itu ono member, syaratnya perdebatan itu kudu ono member. Ono member setidaknya kita dengan orang Yahudi Nasrani itu podo-podo member, kita darani alam iki yo nganggo sebab. Yaitu kita sebut musabbibul asbab, tentu kita itu meyakini Allah. Cara Nasrani Yahudi, alam iki ya wujud dengan sebab. Mungkin wong Yahudi darani ku Yahweh, wong Nasrani darani ku Yesus tak apa. Tapi iki ono miripe. Mau kita berdebat sebab itu satu apa tiga. Kemudian kita kritik yang mengatakan Tuhan itu tiga. Tapi jek ono member, mergo darani alam iki ono sebab. Lah ateisme iku blas darani alam tanpa sebab. Iku sing dadekno Quran ra tau ngritik wong komunis, wong ateisme mergo wis ra dianggep menungso. Geblek kok nganti ngono. Paham ya? Geblek kok. Jadi kira-kira wong komunis itu cara di padahal agama itu kan sesuatu yang serius. Kira-kira wong komunis itu ora takok yo. Kenapa PLN urip? Ya urip wae. Engko mati kenapa mati? Ya mati wae. Jadi sesuatu itu gak dicari asal usul. Padahal gak mungkin ono sesuatu sing wujud kemudian tanpa nopo. Sebab itu Quran itu mendudukkan Yahudi Nasrani itu di tempat yang sangat-sangat terhormat. Paham ya? Jadi Yahudi Nasrani oleh Quran itu dalam banyak hal masih didudukkan tempat yang sangat terhormat. Satu, karena masih meyakini ada Tuhan, meskipun cara pandang salah, misalnya Trinitas. Dua, masih percaya adanya hari akhir. Tiga, figur-figur yang disebut mereka adalah figur-figur kita. Misalnya orang Yahudi nyebut Musa itu ya orang yang kita hormati. Orang Nasrani nyebut Isa juga figur yang kita hormati. Sehingga dalam hukum perkawinan Yahudi Nasrani ya spesial, dalam hukum tauhid ya spesial, dalam banyak hal itu masih spesial Yahudi dan Nasrani dalam pandangan Quran. Sehingga di surat Bayyinah diistilahkan lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin. Jadi kafaru terbagi dua, ada kafaru ahli kitab, ada kafaru musyrikin. Jadi kira iso misalnya, padha wae kafire kok dibedakno, iku ya goblok. Nah, karena orang-orang ini masih punya figur yang sama dengan kita. Ketika orang Nasrani, Nasrani Roma, Romawi itu bukan Romawi Vatikan dulu. Angger idza utliqa Romawi di era Nabi itu, Romawi itu sudah mencamplok Bethlehem, Palestina, Lebanon. Pas itu dikuasai Romawi. Bareng Persia kuat, Persia itu sekarang Iran. Itu kuat ngalahno Romawi. Ya ngalahno putih. Singkat cerita Nabi itu hidup di Mekah masih miskin, miskin sekali. Nabi susah ra karuan. Mergo ana wong sing Semitik, ngene iku Nasrani iku Semitik, masih percaya adanya kekuatan langit. Meskipun Nasrani tapi punya kekuatan langit. Kalah ambek wong non Semitik, ngene iku tiyang Persia. Nabi susah itu. Mergo kafir-kafir Mekah terus ngenyek ngene, mat balamu kalah. Jadi tahu ono istilah Nasrani itu di istilah wong kafir Mekah mat balamu kalah. Dalam konteks itu maknanya orang kono Nasrani. Ini ku tiyang Roma. Mulane kowe kok aja ekstrem nemen-nemen. Wong kok seneng wong Nasrani ku kitab endi? Kowe ora tau ngaji, ora kecangkeman, Pak. Sedikit ora tau ngaji, ora tau ngaji. Sama semangat tok tapi ora seneng ngaji. Nabi susah kok. Mergo dibully. Nak ngono wong sing duwe kekuatan langit semitik ku kalah mbek sing ra kekuatan langit. Jadi kalau gunane nyebut Pangeran, nyatane perang kalah. Is disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du. Unike apa wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Iku aneh. Barang wong Persia ngalahno Romawi, Nabi susah kok. Dinteni 4 tahun ijek menang wong Persia, 6 tahun ijek menang wong Persia. Pas 8 tahun, sekitar 7 tahun 8 tahun. Wong Romawi menang meneh. Ngalahno wong Persia. Lah lucune Nabi ora melok menang tapi melok seneng. Ora melok menang tapi melok. Mergo butuhe Nabi iku menusa kabeh ora oleh tercerabut dari unsur yang bernama Tuhan. Piye wong Nasrani iku ijek menyebut Tuhan, ijek menyebut yaumul akhir, ijek menyebut figur-figur Nabi. Senajan toh sedikit ada pelencengan, misalnya nyebut Isa jadi Pangeran. Tapi piye lumayan, ijek ono keterikatan mbek hukum napa sama. Timbang wong komunis, timbang non semi. Iki. Iku sirine kena apa para ulama kita ketika merumuskan Pancasila. Iku nompo partai Parkindo padahal Kristen, tapi ora nompo komunis. Mergo ijek ono ceritane. Nabi nompo komunis apa? Nompo napa? Nasrani iku ijek ono ceritane, tapi nak nompo komunis ora ono ceritane. Ya, dadi sing ekstrim-ekstrim ngrungokno ya. Iki ngaji, ora usah tersinggung. Angger gak paham terus pokoke ora ngono. Iku jenenge anti ilmu, paham? Iki jenenge anti napa? Anti ilmu. Iki rungokno. Sehingga dalam perkawinan juga beda. Wanita komunis atau wanita ateis atau wanita non ahli kitab itu sama sekali haram dinikahi orang Islam. Tapi nak wong kitabiah, orang yang beragama Nasrani, putri lah misalnya ya, masih ada kemungkinan halal untuk orang Islam. Yaitu sing disebut yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum yo hillul lakum. Jadi sembelihane wong Nasrani iku cek halal, sembelihane wong maju wong Yahudi ya cek wa ta'amul ladzina utul kitaba yo hillul lakum wa ta'amukum yo hillul lakum. Karena masih dihormati oleh Allah. Wal muhshanatu minal ladzina utul kitab saat ini termasuk halal adalah orang-orang kafir, kafirah maksudnya kitabiah kholisah yang dinikahi tiang nopo Islam. Iki rumah. Kenapa dibedakan antara ateis dan kitabiah? Iya macam beda. Bedane wong kitabiah ijek nyebut kekuatan langit, ijek yakin nak ono swarga. Ijek isih iso dadi bolo. Mereka yakin mati bersama bapak di surga. Podo-podo yakin anane swarga. Cuma ke mlebu swarga dadak ditahlili, dikholi kono langsung, kono tok. Mulane promosinya lebih menarik karena semuanya masuk surga. Karena kene gak wis dadi kiai, ijek ra yakin husnul khotimah. Ijek murite cek dongakno, "Gusti, dosane guru kula jenengan sepuro." Murid kurang ajar tapi guru disusah-susahno. Mulane kula ora kepen diziarahi Mustofa orang ora kepen. Mergo ya mesti ngono. Jadi wong Islam itu promosine itu gak pati menarik. Wong Kristen nah, sudah tenang bersama bapak. Jadi enak. Wong Islam wis mati, wis kiai, cek meskipun kiai ra mesti husnul khotimah. Cek dulu, "Ya Allah, dosa-dosa kiai saya ampuni." Jadi kiai ini didosa-dosa. Loro gak dadi loro. Muni wis salat cek diomongi ora mesti ditampa. Muni poso ora mesti. Oh, no kaya apa nakale tetep bersama bapak. Ya tapi tetep ono lumayan nih. Piye ada kesepakatan nak ono hari akhir. Dibanding kafir Mekah sing darani ora ono hari akhir. Dibanding wong ateis sing ora ono. Dari sisi ini tuh ada sekian kesamaan. Dan sekian kesamaan iki sing dadekno Nabi luwih siap wong Nasrani mimpin timbang wong ateis. Iku sing dinggo dasar. Para guru-guru kita zaman Kiai Maskur, Kiai pokoknya kiai-kiai yang menangi kemerdekaan termasuk Agus Salim, nggak nopo, agama di Indonesia itu boleh berdampingan asal tidak nopo, komunis. Cuma di PKI sama kamu komunis. PKI ora lokal, ono ine iku dadine lokal. Paham? Ben kita tahu ngaji. Tapi bahwa kita tetap beda dengan Yahudi Nasrani iya, tapi dalam banyak hal kayak tadi kekuatan politik global. Zaman itu politik global itu Persia dan Roma. Sebab itu misalnya saya ditanya, baik mana hubungan dengan Amerika dan Cina? Kalau kondisinya masih sekarang ya orang alim pasti jawab Amerika, karena Amerika aja ahli kitab, Cina itu komunis. Jadi kalau Mustafa tanya saya, "Gus, Washington apa Peking?" misalnya. Ya muga-muga ora iso dekne mikir ngono, paham ya? Muga-muga ya ora iso. Ya aku tetap jawab Washington timbang Peking. Nah, dia Peking opo ya Peking klambi. Dan itu nyata. Saya ulang lagi, itu nyata. Zaman sahabat itu Islam masuk Cina, tapi perkembangannya lambat sampai sekarang. Hanya beberapa suku Hui kecil yang masuk Islam. Sementara baru kemarin Islam masuk Eropa, perkembangannya luar biasa. Di Amerika luar biasa. Karena ahli kitab itu lebih bisa menalar Islam ketimbang komunis. Orang Amerika itu gak ngarah pesta bayi. Ya, orang Amerika itu gak akan pesta apa? Bayi. Karena masih ada Tuhan. Penemu cloning itu orang Amerika, sebagian orang Skotlandia, Wilmut. Itu gak berani cloning manusia karena ditentang oleh gereja. Di Cina dipraktikkan ada cloning dan bayi yang cloning itu dipakai suku cadang. Di Amerika nggak ada kondom jadi aksesoris. Di Cina biasa kondom didaur ulang jadi aksesoris. Karena nggak ada najis, nggak ada apa. Bahkan sekarang saya lihat di TV itu tinja kotoran manusia itu diolah jadi roti. Karena memang nggak ada najis, nggak ada halal, nggak ada halal. Orang Kristen cek wedi disemprot Yesus. Wah, jamu baik. Ini cek wedi, cek sungkan. Udah, coba misalnya kamu punya anak perempuan pergi sama pendeta. Dek ini, kowe ku cek ono rasa amane, mergo ape zina mesti ono wedi. Piye ono semprite. Nak kowe digawa wong PKI. Gak ono sing blas kan gak ono. Ini maksudnya bandingan ya, bukan kita membenarkan Nasrani. Ini kan cerita perbandingan. Sehingga Nabi itu lebih siap nak Libanon Romawi itu kuasa dibanding kalau yang kuasa non Semitik. Itu disebut ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghulabihim saya. Jadi kalau maknanya ghulibat dan kalahno sapa Arrumu pasukan Romawi. Kabeh tafsir maknane Romawi di sini maknane ahli kitab. Ghulibat dan kalahno sapa Arrumu penduduk sing ahli kitab Romawi. Wa hum min ba'di ghulibatir Rum fi adnal ardi. Ing dalam bumi sing paling dekat ning Mekah. Jadi zaman itu konteksnya ya kawasan Libanon, Syria, Bethlehem dan sebagainya. Wa hum min ba'di ghulabihim saya. Tapi nanti Romawi itu akan kembali mengalahkan Persia. Fi bid'i sinin, bid'u itu antara 3 sampai 9. Makanya mau tidak mau orang Islam harus menguasai geopolitik. Kalau disuruh milih komunis dan Kristen atau Yahudi ya atau Kristen. Lah kita kok nak Kristen be Yahudi, ya aduk Kristen. Mergo Kristen Nasrani lah. Oh, mak ditemani kok ngono Mustafa dibelirik terus aku. Aku wedi. Ya wedi jenggote, wedi kerenge, wedi macam-macam. Nasrani. Saya kita bedheki, nek Ruhin niku rodok sekuler, Ruhin Mustafa iki rodok keras-keras. Mbok sekuler ora apa ora ros pokoke. Ya, nak komunis mbek Nasrani Yahudi ki milih ndi, Mas? Nasrani. Tapi Nasrani mbek Yahudi? Nasrani. Mergo wong Yahudi ngalalno menyakiti orang non Yahudi dianggap ibadah. Nasrani menyakiti non agamanya masih dianggap hak. Lalu ini Quran disebut la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Kamu akan sangat ketemu orang yang sangat membenci orang Islam, yaitu orang Yahudi. Dan kamu bisa menemukan non Muslim tapi ada cintanya sama orang Muslim, yaitu orang Nasrani. Karena orang Nasrani, pendeta itu masih punya fatwa menyakiti umat Islam tanpa sebab hukumnya apa? Haram. Nyiksa orang Islam tanpa sebab hukumnya piye? Haram. Nah, Yahudi gak nyiksa orang Islam hukumnya piye? Sunat. Bila perlu wajib. Jadi bedanya jauh sekali itu mulai zaman dulu. Sehingga perkawanan-perkawanan orang Islam itu ya lebih dekat dengan orang nopo? Nasrani. Tapi kira usah jajal, iki gak cerita. Kenapa kok jajal? Ini cerita. Makanya geopolitik dunia itu mulai zaman Nabi Muhammad wis ono. Saiki terulang. Kalau saiki ono Amerika mbek Cina, kekuatan Semitik mbek non. Meskipun Semitik sekarang ya kaya Amerika, tapi ya lumayan ada nama-nama yang sama. Mereka bilang surga itu Firdaus. Kowe nak ngaji nahwu, Firdaus itu jamae ya Farodis. Wong Italia mbok takoki swarga ya Paradiso. Dadi cek mirip-mirip. Jeneng sing idolane wong Kristen iku ya David, David itu Daud. Yahya iku John. Engko nak kepen duwe akeh yo Michael, Michael itu Mikael. Iki cek mirip-mirip. Bareng nak jeneng Cina wis pusing. Ling Xuang Shu. Dadi mbok golek kamuse wis ora ono. Lah terus kowe dakwah ning Cina wong komunis. Ayo le Islam, Islam agamane Ibrahim. Ibrahim iku sapa? Musa iku sapa? Tapi kan kowe nyebut Musa, Isa ning kalangan Kristen familiar sekali. Iku sing dadekno kenapa Islam iku ijek ngendikan wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Ini tentu secara umum. Artinya podo-podo sapi disembelih wong komunis, mbek disembelih wong Nasrani iku halal sing disembelih wong Nasrani. Aja kok contone, nak ngono babi halal. Wah, santri sarap tuh. Sing ngarteno tok kono iku ya sapa? Maksudnya sama-sama sembelian sing wis halal. Sing kewane iku wis halal. Iku aduk disembelih wong Nasrani timbang sembelih wong komunis. Ora kok contone apa? Babi, lah babi kan wis haram zate, napa? Iku mau. Sehingga persinggungan Nasrani dan Islam itu kemungkinan cepat sekali. Kayak di Andalusia. Andalusia itu hanya seorang satu, jenenge Abdurrahman Dakhil. Dia itu orang Syria. Ketika Bani Umayyah keok, dia pergi jauh ke Andalusia. Terus jadi kerajaan Bani Umayyah, terus jadi Maghribi, jadi Spanyol. Mergo nerangno itu gampang. Pertama Nabi Muhammad jadi nabi, sedurunge ana NU, Muhammadiyah, ana mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Sing roh Nabi Muhammad nabi pendeta ta kiai? Ning semua tarikh pendeta apa kiai? Pendeta. Mergo ana referensi ini iki ana nabi akhir zaman ngene. Wong komunis ora krungu nabi kok ya ora. Makanya nanti komunis itu lebih gak punya etika. Sekarang lihat Cina saja. Ini bukan berarti saya benci Cina, enggak. Atas nama peradaban dunia kita nggak apa-apa, berkawan secara baik nggak apa-apa, kita berkawan secara baik. Tapi kemungkinan kondom jadi aksesoris itu nggak mungkin di Itali, tapi di Cina mungkin karena nggak ada najis, nggak ada jijik. Itu saya punya guru yang dioperasi ginjal, itu rumah sakit sanggup kalau ginjalnya dari Cina karena stoknya paling banyak. Karena katanya konon ya saya tidak tahu, tapi saya percaya meskipun tidak, karena orang yang dihukum mati itu sudah langsung diserahkan ke dokter supaya organnya itu bisa dicoba. Di Amerika itu pasti ditentang karena nggak manusiawi. Jadi karena mati tadi ada semprit tadi, ada apa? Semprit. Jadi kalau Mustafa ini misalnya dihukum mergo ekstremis misalnya, tapi organnya itu rusak ora ora. Dicek kok sehat. Tapi yang jelas tetap memang bahaya betul. Kalau sesuatu nggak ada Tuhan itu bahaya sekali. Nah karena nggak ada Tuhan, alam ini nggak ada Tuhan, artinya bilang alam ini tanpa sebab. Nah yang bilang alam tanpa sebab itu jauh dari akal. Nah karena jauh dari akal itu, Quran nggak pernah mengkritik orang komunis, mergo dikategorikan nggak punya akal. Jadi itu cerita, apa, dawuh kitab Fathul. Jadi kalau kamu tanya kenapa Quran tidak pernah mengkritik komunis, karena tidak masuk dairatul akilin, orang yang dalam kategori orang punya akal. Mergo padha karo darani alam raya ini wujud tanpa sebab. Atau lebih kamu ekstrimkan, sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Lha barang ra ono kok disifati menciptakan. Iku apa-apa. Nggak ditakoki pokoknya. Ya tahu-tahu alam ini ada. Yang mengadakan apa? Kebetulan. Ya, pokoknya ada. Ini semuanya pokoknya hukum alam. Lalu alam itu apa? Ya, pokoknya hukum alam. Makanya ini penting kalau terang gitu. Terus, nah, kafir Mekah itu mirip komunis cara pandang terhadap Semitik. Mulane لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. Nah, wis anti Quran mesti anti Taurat, yo anti napa? Injil. Karena berarti anti Nah, kafir Mekah itu mirip seperti itu. Mulane Kanjeng Nabi itu dinyai be kafir Mekah, "Muhammad, balamu kalah." Zaman itu kata balamu itu maknanya Nasro. Tapi tentu ya itu tadi, kita tidak pernah membenarkan trinitasnya Nasrani. Cuma dalam geopolitik zaman itu kata bolo itu maknanya apa? Nasrani. Ben ya. Nah, mulane kafir itu dibagi loro, لم يكن الذين كفروا. كفروا iku sapa? Siji من أهل الكتاب, loro والمشركين. Nah, dan itu hukumnya juga beda. ذبائح أهل الكتاب, sembelihane ahli kitab, sing nyembelih kewan napa? Halal, iku ijek halal. Tapi nak ذبائح sembelihane wong komunis itu tidak jelas gitu. Jadi ben sampean terbiasa. Jadi kata siapa Quran tidak bahas peradaban dunia, dia bahkan zaman itu dunia wis iso dihindari, tetep ono konstelasi politik global. Wis kunane kuno. Makanya sampai sekarang ya, tapi ya dunia saiki wis gone ijtihad. Gelem ra gelem kula mbek jenengan ijtihad. Nah, ijtihad mesti terus dadi tukaran. Nah, sing ora ikhlas, nah sing ikhlas wis biasa. Saya punya teman dan saya ya baca beberapa jurnal. Yusuf Qaradawi itu kan kalian semua kenal kan, ulama top di Mesir yang ngarang Fiqhuz Zakat kan. Banyak ulama Indonesia yang merujuk siapa? Yusuf Qaradawi. Dan beliau ya sudah, nyuwun sewu, kerso di UNICEF, kerso jadi bagian dari PBB untuk kemanusiaan, untuk apa. Singkat cerita, karena dia ulama internasional pernah datang ke Vatikan. Yusuf Qaradawi di Indonesia mungkin diwakili Pak Hasyim dulu, mungkin Din Samsudin, pokoknya banyak datang ke Vatikan. Singkat cerita, karena di Vatikan itu kan terkenalnya country in country, negara dalam negara. Singkat cerita, ekspatriat orang Islam yang di Vatikan itu banyak. Singkat cerita, Yusuf Qaradawi itu usul. Karena di sini banyak ekspatriat Muslim, mbok yo Vatikan itu mengesahkan bikin masjid. Ya oleh ya Vatikan baik, ya gak apa-apa bikin masjid, gak apa, dibikinkan masjid. Singkat cerita, suatu saat karena Qatar itu negara minyak, ekspatriat non Muslim banyak sebagai ahli nopo minyak. Suwe-suwe pas dolan dijaluki, nak ngono yo Qatar iku kudu ono gerejane. Ulama sing ngolehno duwe gereja. Ora ngolehno diutang jasa Vatikan nono. Lalu wong ora usah kecangkeman, jadi ulama itu repot. PBNU ya pernah ngalami hal sama. PBNU itu pernah main ke Qom. Qom itu ibu kota nopo? Iran. Itu di sana ternyata Qom itu banyak tempat ibadah non Muslim karena di sana juga ada Kristen apa Ortodoks. Yang nggak ada itu apa? Hanya masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Karena sana pusatnya apa? Syiah. Atas nama peradaban dunia sebetulnya PBNU minta mau dituruti, nggak apa-apa. Kalau ada usul di sini ada masjid Ahli Sunnah, nggak apa-apa. Karena di situ ada makamnya Imam Ghazali itu ya di Iran terus. Ya, tapi terus dipikir-pikir, engko nang jaluk masjid Syiah ning Jakarta. Terus. Jadi ora ono wong bingung ku kaya ulama. Perkarane yo mesti mak. Iwak tunggale wong Jawa iku ora pati wani kereng mbek non Muslim ning Jawa. Kuwatire wong Islam minoritas ning Papua dikuyo. Kuyo mergo balane ning Jawa minoritas dikuyo. Lah, nek wong mikir kan mikir hukum timbal balik. Lah, tapi kecuali kowe nek ora mikir sepelang pokoknya. Iki mau cerita orang kritik biasa wae. Jadi ulama itu yo repot. Makanya ono ayat ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله mbok فيسبوا الله عدوا بغير علم. Jadi sahabat itu anyar-anyarane dadi sahabat. Jancuk, Lata, jancuk, Uzza. Oleh muni yo jancuk tenan, miso muni jancuk. Kesunatane iso ya muni jancuk. Buareng Lata mbek Uzza ku dipisoi, nak pangeranku jancuk, pangeran jancuk juga. Wah, akhirnya pangeran terus padha Muhammad. Mat kandhane sahabat tem jo misoi pangeran sing diwales iku aku. Lah iku disebut wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha aduwam bi ghairi ilm. Kowe aja geman misoi pangerane mereka. Engko sing dipisoi kok. Ya karena ini dunia pasti ada hukum timbal. Dan itu juga yang dipikir ulama. Makanya kenapa kita diajarkan waqulu linnasi apa? Husna. Asal masih manusia, kamu harus muamalah secara baik. Karena kita butuh, coba misalnya, kamu di Jawa mayoritas, kamu di sini mayoritas. Tapi saudara kita yang kerja di Korea banyak. Saudara kita yang kerja di mayoritas kafir banyak. Jangan-jangan keangkuhan kita di sini menjadikan saudara kita yang minoritas di sana didolimi. Terus jangan-jangan kendelem ning Jawa mergo balane akeh. Nyatane kamu yang sama tak dapat Papua ngenara kendel, ngono sopan santun. Mergo kalah nopo? Kalah nopo? Mayoritas. Nah ngono kendelem mergo kendel tenan apa ora perhitungan. Lah ini masalah-masalah sing zaman Quran wis dibahas. Sehingga zaman itu geopolitik Nabi luwih milih nak sing kuwasa iku napa? Nasrani. Tapi orang membenarkan loh, ini kan cerita-cerita cerita siasah, cerita politik untuk menyikapi dunia. Jadi ini bukan urusan membenarkan dan menyalahkan. Paham ya? Kalau menyalahkan membenarkan tentu tetap inna dina inda wahil Islam. Ini masalah geopolitik. Secara geopolitik Nabi itu lebih nyaman kalau yang kuasa itu orang Nasrani. Itu yang disebut di surat Rum, ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Jadi di hari kemenangan Romawi mengalahkan Persia atau ahli kitab menguasai lagi mengalahkan ateisme apa? Nggih ateisme yafrahul mu'min. Wong mukmin melok seneng. Mergo kemenangan Semitik ngalah non Semitik. Meskipun Semitik yang menang itu bukan Semitik Islam, tapi ono lumayan. Ono apa? Ono lumayan. Ya, tapi ya rada jelimet ngaji ngono cara wong ra seneng mikir ora seneng. Pokoke senenge teko ngaji swarga, sedosane akeh lah di sepuro. Delok kiai ra sinau lah ibadah. Kok ora modal-modal iso meneng. Aku ora kelakuanmu iku ora. Wiridan ra eling pangeran tak ditampa. Ngantuk lah ditampa. Pokoke ana sing ora ngantuk kesal. Nah kula niku eman ya. Kita mau tidak mau itu pasti bersinggungan dengan komunitas non muslim. Kamu di mana saja pasti bersinggungan komunitas non muslim. Coba misalnya kasus Rohingya. Andai kan yang teriak Rohingya hanya Indonesia saja, pasti gak didengar dunia. Tapi karena yang teriak semua ASEAN, semua Asia, maka yang mat terkucilkan. Palestina juga gitu. Andai kan yang bela Palestina hanya Arab itu ya menang total Israel. Tapi yang teriak bela Yerusalem itu Eropa. Sehingga ya mikir karena kekuatannya besar Eropa. Meskipun ya tetap dipakai mainan, tapi ya lumayan. Coba kalau yang bela Palestina hanya orang apa? Islam. Karena Eropa juga nggak ingin kalau Bethlehem dikuasai Israel. Karena bagi mereka Bethlehem itu kota apa? Jadi Allah sudah begitu bikin dunia walau la tafwahin nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil ardu. Andai kan manusia tidak saling gontok-gontokan malah dunia rusak. Ya mergo mau terus rukunan bareng, rukunane manusia mesti bela barang sing batil jenenge manusia, mesti milih sing enak. Misalnya terus rukunan, semoga ora usah Mekah, ora usah Madinah, ora usah kota suci, wis pokoke urip iku ngene wae. Ya cocok. Wah itu tutup agama wae. Sak ngono ngene wae, ben damai Yerusalem ora usah Masjid Aqsa, ya ora usah tembok ratapan, ya ora usah Bethlehem, ora usah Bethesda, pokoknya ora usah agama. Ya wis ngono wae, ora usah ngono-ngono. Yo bar donya napa? Bar. Mulane gontok-gontokane manusia itu banyak mengandung hikmah. Mergo nanti orang akan mencari Tuhannya. Tanpa itu tidak bisa. Mesti kok kesepakatannya kok alal batin. Iku disebut walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu napa waman fihin. Kalau kebenaran itu anut hawa nafsu itu dunia itu rusak. Makanya terus Allah gawe dunia ya wis ngene iki, ada geopolitik, ada gesekan-gesekan antarane kekuatan apa? Dunia. Iku mesti. Pun kula terusno gitu. Terus niki pun mengke disinoni piyambak-piyambak teng surat Rum masalah apa? Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim saya fi bid'in apa? Sini billahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'min. Iku cara ulama. Tapi nanti misalnya ada ijtihad baru yang geopolitik itu rubah, tetap ulama mazhabnya gak rubah. Kalau sama-sama ndak punya pilihan, lebih baik kancanan wong sing ijek semitik timbang komo. Iku wis mesti tak jamin fatwa itu ndak rubah ila yaumil kiamat. Sebab itu dulu ketika bikin Pancasila, partai-partai Islam termasuk Masyumi, ada Pak Nasir, ada Kiai Kiai Alim itu masih bisa menerima Parkindo, tapi nggak menerima komunis. Karena komunis itu lebih ngeri dalam tatanan peradaban dunia. Saya kira gitu, kamu pernah dengar nggak kondom Big Bang? Masih dibikin aksesoris perempuan. Kalau di Cina, eman terus kondom muake truk-trukan. Ini kono kurang ono halal ora ono. Saya punya teman pernah penelitian di Cina itu lucu. Dia itu kan orang Jawa ya. Jadi kalau tanya di sini ada daging babi, supaya dijawab nggak ada atau ada. Ternyata enggak. Oh, kebetulan sedang habis, adanya anjing. Waduh. Sehingga dia pas sekolah di Cina gondok ke Indonesia, godok-godok di kok golek makanan halal itu susah. Maksudnya di sana ya ada Muslim, tapi tidak imbang dengan sejarahnya. Wong zaman sahabat kok perkembangannya hanya gitu-gitu saja. Islam Indonesia penanggalan yang gampang zaman Wali Songo, saiki wis mayori. Nah, saiki misalnya Wali Songo mbok gawe abad 15, lagi piro? 500 tahun. Pinten? Wali Songo itu abad 15, berarti lagi pinten? 400 tahun atau 500 tahun. Nak mbok gawe cerita ning Aceh jare ana Syekh Yusuf Baros murid Sayyidina Ali, berarti 1400 tahun wis rapo. Tetep nyatane dadi mayoritas. Cina ya zaman sahabat, ora tau dadi mayor. India masih seneng nyanyi tarian perut, itu ono Islam ya mayoritas. Sampai kepengen negara Islam dia jadi Pakistan, jadi bang. Dan sampai sekarang Kashmir ya minta pisah dari India. Cina zaman sahabat nganti saiki ora iso mayoritas. Mergo yo Allah yo asing, Musa yo asing, Isa yo asing, swarga yo asing, neraka yo. Tapi nek kowe dakwah ning Italia, kowe nek iman mlebu Firdaus, paradiso. Yo paradisomu, we paradisiku kan. Firdaus, paradisa. Terus wong Islam darani yo Firdaus, paradis, wong kono darani. Napa? Ya paham Firdaus, paradiso itu maknanya swarga napa? Jadi cari kemiripan itu aja. Sampeyan delok teng ngene Munjid, Munjid itu sing aran ora Islam. Isa itu dilebokno bab iya, mergo cara dekne Isa mlebune bab Yesus. Wong Islam golek Isa ning bab lain. Ya Munjid yo fair. Isa nabiyun indal muslimin. Bareng bab Yesus ilahun indal. Wah, mata nopo. Ning bab lain ya ana Isa, tapi disebut nabiyun indal Islam. Ning bab iya onone Yesus. Padahal Isa mbek Yesus wonge padha tali. Jadi Munjid itu sing aran ora pati Islam, jadi luwes makluf ora pati Islam. Tapi kiai-kiai tetep nganggo Munjid, mergo dhekne fair. Misalnya Muhammad, huwa nabiyun indal muslimin. Terus lahirnya ning Mekah, ya fair deh. Nggak misalnya Musa itu diterangno nabiyul Yahud. Nah tapi misalnya komunis, Isa man huwa, Isa itu sopo, Musa itu sopo. Wes ora penting kabeh, pangeran ora penting, meneh tokoh tambah ora penting. Terus kowe dakwah ning komunis, terus piye ngawitine ku piye? Susah kan? Oh, susah sekali. Nah, iku sing dadekno jare kitab Fathul Bari, kenapa Quran ndak pernah ngritik ateisme sama napa nihilisme. Bahasa Arab itu al-mu'attilah, eling napa? Al-mu'attilah. Karena wis gak dianggap manusia. Maksudnya pendapat itu sudah dianggap pendapat manusia. Wong kok ngono. Jadi ya pokoke ngono, wis pokoke ora kena diterangno wis. Iku sehingga polemik Quran mau kalian Yahudi, mbek kalian apa? Nasrani. Piye-piye ana imbang, ana imbang. Pun kula terusno. Wa huwa khairur razikin. Wa yauma nahsyuruhum jami'a. Wa Quran ilinga sira Muhammad yauma nahsyuruhum. Ing dalem dinane giring ingsun hum ing alladzina kafaru jami'an halis kabehane. Ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Sumana kulo mongko nuli matur ingsun lil malaikati maring malaikat. Aha ulai ana ta ing aha ulai ana ta mereka semua iyakum ing sira kabeh pitah iki hamzatan lan ana hamzah loro i iyakum aha ulai iyakum wa ibdali lan ganti sing pertama ini aya iyakum wa isqat jalan gugur hamzah ula kanu ana sapa ngake ya buduna nyembah sapa ngake kalu padha ngucap sapa alladzina kafaru kalu padha ngucap sapa malaikat kalu padha matur sapa para malaikat Subhanaka kelan mo suci panjenengan tanzian kelan bersihna laka maring panjenengan anis syariki saking syarik saking mitraan. Antau te panjenengan waliuna itu kekasih kita min dunihim tanpa mereka sing kafir. Elam wala tatek ora ana hubungan kekasih wujud benana antarane kita wa benahum lan antarane tiang-tiang kafir min jihatina saking sisi kita. Balkanu balik ana sapa ngake lil intiqal ya buduna nyembah sapa ngake aljinna ing jin. Aisyatina tegese nyembah ing pira-pira setan. Jadi maknane jin itu kadang napa? Setan. Nyata kula terangno jin iki. Ini kalau tak cerita ilmu lughat. Quran atau bahasa Arab semua itu mesti kalau ada nama itu merujuk makna atau sudah menjadi nama. Tapi kalaupun sudah menjadi nama itu tetap asal usulnya merujuk makna. Eleng-eleng. Misalnya Islam itu maknanya dari kata salam. Salam itu artinya apa? Damai. Sehingga tetap kecenderungannya Islam itu ngajak damai. Misalnya jin, jin itu sesuatu yang nggak bisa dilihat. Malam hari itu istilahnya Quran ya falamma janna alaihil lail. Ketika malam sudah gelap. Jadi kosakata jin itu ya jim non non. Tasdid itu jim non non. Orang yang akalnya nggak normal jadi majnun. Mereka akalnya ketutupan. Bayi yang masih di kandungan namanya janin karena tidak kelihatan. Nah, setan itu tidak karena tidak kita lihat oleh Allah disebut jin. Maknanya makhluk yang tidak kelihatan. Jadi setan itu kadang jin itu maknanya apa? Setan. Kadang jin maknanya kelompok selain manusia sing iman. Itu jenenge cara bahasa Arab. Ya sekarang manusia bahasa Arab apa? Insun apa? Insun dari kata nisyan karena mudah lupa. Hati manusia bahasa Arabnya apa? Kolbun. Mana ada kolbun molak malik. Kadang seneng bojo, kadang mantap, kadang setengah-setengah. Semoga molak malik. Kadang ben wayah, kadang wedi. Jenenge molak. Kadang kepengen ambisius. Barang ambisius keselen, semangat sak piring tak rewangi ngene, ra sido ambisius. Itu jenenge manusia. Kolbun, apa? Lah itu bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu ngambil satu lafaz yang masih mengikat asal usul makna. Berhubung ati molak malik bahasa Arab. Ya begitu seterusnya. Misalnya langit bahasa Arabnya apa coba sama tadi? Sama. Sama itu asli maknanya ya langit. Sama itu sesuatu yang atas. Makanya Allahu ala wa sama. Allah itu zat sing sama. Maknanya yang maha apa atas. Ya sesuatu yang di atas namanya sama. Makanya kayak orang Jawa bilang ini langit-langitan omah. Ya bilang ini ya langit-langitan omah. Ya sudah seperti itu memang bahasa Arab seperti itu. Nah, jadi sebenarnya tidak boleh protes. Ini Quran jin kok tafsirnya semua setan. Karena setan dari segi gak bisa dilihat itu bisa dikatakan jin maksudnya. Paham ya jelas ya. Aisyah Tina tuh, bangunnya karen nerangno karen ngrungokno jelas. Wanggune karek napa mateng kok napa? Enggak jelas. Aisyah Aisyah tegese pira-pira napa? Setan ayutiuna tegese taat sapa para wong kafir hum ing sayatin fi ibadatim ing dalem ngibadah wong kafir iyana ing ingsun. Ingsun para setan maksudnya mereka itu menyembah setan atau itu ya karena taat ning setan maksudnya dialihkan sangka barang hak niku nyembah Allah Subhanahu wa taala. Aksaruhum te akeh-akeh para wong kafir bihim kan para sayatin mukminuna percaya kabeh musaddiquna tegese bener kabeh. Fima ing dalam perkara yaquluna kang ngucap sapa kufar lagu yaquluna kang ngucap sapa para sayatin lagu maring kufar. Kala dawuh sapa wa ta'ala fal yauma ing dalem dina iki la yamliku ora miliki sapa ba'dukum sebagian sira kabeh li ba'din. Maring sebagian sing liya, ai ba'dil ma'budin. Tegese sebagian wong sing disembah li ba'dil abidin maring sebagian sing nyembah. Ora miliki naf'an ing kemanfaatan syafaatan tegese ing syafaat wala doronan ora ing bahaya lan diban tegese ing kesiksaan. Wa naqulu lan ngucap ingsun lil ladina maring wong akeh zalamu kang zalim sapa ladina, eka faru tegese kafir sapa ladina. Zuku ngicipono sira kabeh adaban are ing siksane neraka alati kang kuntum kang ana sira kabeh biya kan lati kutu kadibuna iku nggorokno sira kabeh. Wa idza tutla lan nalikane den wacana alaihim ing atase kufar apa ayatuna pira-pira ayat ingsun ayil Qur'anu tegese Qur'an. Sifate ayatuna bayinatin khalif banget jelas, wadihatin tegese banget jelas. Ayat-ayat ingsun diwacana bilisani nabi na kelan lisane nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalu padha komentar sapa wong kafir mahal ora ana ta iki kula rajulun kecuali wong lanang. Yuridu kang ngrepno sapa rajul ayasuda ing pengalang-alangi sapa rajul kum ing sira kabeh. Ama sanging perkara kana kang ana apa ma iku ya butuh nyembah sapa abakum bapak-bapak sira kabeh minal asnami sanging pira-pira berhala. Wa qalu lan padha komentar sapa wong kafir mahal ora ana te Qur'an il Qur'an iku ila ikun kecuali kedustaan kidbun tegese kedustaan muftaron kan digawe-gawe ala wa ing atase Allah. Jadi tiang-tiang kafir nak ngomentari Kanjeng Nabi, wah iki wong aneh-aneh. Jadi ya karena tadi mereka itu ora iso mikir. Itu nak wong Nasrani. Raja Habasah itu Nasrani pertama roh Nabi langsung pikirannya ini orang yang disebut-sebut dalam kitab Taurat dan Injil karena punya referensi. Punya apa? Referensi. Oh, lumayan. Semulane kabeh tarikh sepakat. Pertama Nabi cek cilik, sing roh pertama nak iku calon Nabi sinten? Rohibu napa? Bukhairah. Niku pendeta. Ya mergo ono referensi, ono napa? Referensi ada bacaan. Meskipun nanti ya terjadi kitab sing muharraf sing apa di napa? Muharraf apa? Kula ora bahasa apa? Sing dirubah. Rubah kayak Matius, Lukas dan sebagainya. Tapi tetap secara umum penetapan surga sama, ada surga, ada neraka, ada hisab, ada Tuhan, ada pahala, ada siksa. Tetap ono lumayan. Tentu bandingan komunis loh. Nah dibanding Islam tentu selalu inna dina inda wahil Islam. Wa qala lan ucap sapa ladina wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lil haqqi maring kebenaran il Qur'an tegese Qur'an nama ja'a semangsane teko apa Qur'an hum ing aladina kafaru oleh mereka komentar in hadza ora ana ta iki ema hadza iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas bayinun kang jelas. Bareng ana Qur'an dikomentari ku sihir. Wis wong kafir wis repot. Ini kafir-kafir yang tidak ahli kitab. Tapi nanti Nabi juga ngadepi kafir sing ahli kitab. Nanti temanya beda lagi. Tapi tetap ono lumayan. Saya ulang lagi tetap ono lumayan. Pokoknya kalau sampai nanti mengkaji ahli kitab delok teng juz 6 napa? Yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lahumut thayyibat. Pokoknya yang mulai itu yas'alunaka sampai mulai itulah wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wa muhsanatu minal ladzina utul kitab. Masih ada perbedaannya. Tapi yang muslim yang lanang loh ya. Tapi kalau yang muslimah apa? Kalau yang perempuannya muslimah, lanangnya kafir, cek ahli kitab ndak tuh gak ada jalan boleh loh ya. Paham ya? Jangan salah paham loh. Ya. Yang ada potensi boleh itu lanangannya apa? Muslim ya Islam. Perempuannya ahli kitab. Tapi ulama berdebat ya. Berdebatnya tuh ada syarat kitabiah kholiso yang masih murni macam-macam. Tapi kalau yang mesti gak boleh itu perempuannya muslim atau muslimah, lakinya kafir. Lah kafir apapun tetap tidak boleh. Cek kafir komunis, cek kafir ahli kitab, paham ya? Ngono mau abrak kayak, ngono nanti wah ngaji itu kawin beda agama boleh. Sing nyimpulno ngono iku sapa? Seneng kok nyimpulno. Ngaji nek ora paham rasa nyimpulno. Wah alhamdulillah iso ngaji wis ngono ae. Lah paham ta ora wong ngaji kok takono paham. Ngaji yo ngaji wae. Tunggale mangan. Wong mangan 20-an gak wareg, wis iso darani mangan. Mangan yo mangan wae. Lah wareg yo mangan wae ora usah wareg-wareg. Mangane mung 20-an kok takono napa? Tapi yo iso darani mangan. Ya mau. Lah ngaji paham ta ora? Ya mbah, mung fokuse mau 10 menit bariku ngelamun. Wis pokoke tapi yo ngaji nyatane ning majelis. Wis kayak gitu. Wong salat itu ya salat sing ditampa pangeran apa sing eling tok. Mulane misale salat itu seperempat jam paling ditampa pangeran kuwi 2 detik. Mergo Allah itu tidak menerima salat kecuali di waktu Anda ingat. Ngatem pirang detik ya itu saja. Tapi ya kecelok sholat. Nyatanya ya jungkar-jungkir, ya jenenge ngono iku sholat. Jadi angger sujud ngono iku jenenge sholat. Tapi sing ditampa sing pas kowe eling Allah. Mergo gunane sholat iku wa aqimis sholata li dzikri. Gunane sholat ben eling Allah. Jadi nak sholat sing pas eling Allah ora ditampa. Tapi ya tetep apike sholat. Aja kok terus gak sholat. Apa meneh koyo wong kejawen. Tujuane sholat eling. Lah aku wis eling ora sholat mbahmu gundul. Ya ora iki waktu gale ngene, ngaji ku ben dadi wong apik. Lah aku ora usah ngaji dadi wong apik. Omongan iku wong sarap. Iku jenenge wong ujug, wong som. Wong karo ora ngaji ku wong elek sembrono. Terus ngene, aku iku mangan ben sehat. Lah aku saiki sehat ora usah mangan. Dijajal lah ora mangan. Paham? Aneh-aneh. Wong sarap-sarap ora usah diurusi. Qala dawu sapa wa ta'ala wa ma atainahu. Lan ora paring ingsun hum ing alladzina kafaru min kutubin. Nah, ini masih cerita orang-orang kafir sing non napa? Semitik. Makanya istilah Allah wa ma atainahum min kutubi yadrusuna. Jadi ini masih tentang kafir sing non Semitik. Makanya Quran itu kalau cerita orang kafir itu diulang-ulang beberapa kali karena kadang cerita kafir Semitik, kadang kafir non Semitik. Lah kafir yang non Semitik tentu redaksinya wa ma atainahum min kutubi yadrusuna, mereka tidak saya kasih kitab. Karena kalau Nasrani dikasih kitab, orang Yahudi ya dikasih kitab. Jadi makanya ini pokoknya ngaji sing tahqiq, mana itu sonang. Wis ra bakat wis apa goblok. Kowe aku roh, kowe tiyang ning kene tak janjeni swarga. Bareng dijak mikir waduh kok kono bar. Ya tapi iki piye-piye bakasane Quran, saya harus fair, ini tetep tak bakas, kowe cocok ra cocok iki bakasane Quran. Sesuai pangeran basa masih, enggak tema itu ya Allah. Sembrono. Tetep tema sing diangkat Allah itu ape abadi ila yaumil. Ya itu tadi. Kenapa Quran bakas persinggungan orang Islam dengan non Islam? Karena pasti terjadi. Kowe ning Indonesia ning Jawa, sawangane Islam kabeh, tapi saudara Anda TKI yang kerja di Korea, yang kerja di Jepang, atau teman-teman kita mahasiswa yang kuliah di Belanda, di mana-mana kan pasti bersinggungan dengan non Muslim. Dan kita sebagai ulama mandu kalau mereka tidak menyakiti kamu ya kamu jangan menyakiti. Kamu dengan siapa saja harus baik. Dengan baik itu semoga Islam diterima. Karena ajaran Islam wa qulu linnasi husna ke semua manusia. Jadi tidak bisa, kita tidak ngomong itu tidak bisa. Quran pun mengkonsepkan itu, termasuk cara hidupnya Nabi ngadepi ahli. Jadi kudu di rumah. Nah, kowe ngaji nuruti nafsu ya repot. Sing cocok di rumah ora cocok. Kowe iki bahasane pangeran kowe pilih-pilih neraka kowe bocah. Wa ma ataina lan ora maringi ingsun hum ing alladzina kafaru min kutubin sanging pira-pira kitab. Ya drusuna kang padha deres. Kang padha belajar sapa ladina ha ing al-kutub. Wa ma arsalna lan ora ngutus ingsun ilahi maring kafir-kafir sing non ahli kitab qablaka sedurunge sira min nadirin saking wong sing ngelingno. Famin aina mongko sanging inti kadzab kang gorono sapa ngakeh kang sira. Wa kadzaba lan gorono sapa alladzina wong akeh min qablihim sanging sedurunge wong akeh. Wa ma balagulan ora tumeka sapa ngakeh haula misyara ma ing sepersepuluhe perkara. Atena kang maring ingsun ing alladzina minal quwati sing kekuatan wa tulil umri lan dawane umur wa kasratil mali lan akiye dunya. Fakadzabu mongko padha gorono sapa ngakeh rusulin pira-pira utusan ingsun ilahi maring wong akeh. Fakih fa mongko kale kaya apa kana ana apa nakiri ingkar ingsun ingkari dikse ingkar ingsun ali ing atase kabeh lho berarti lan kasiksa wal ihlaki lan tak rusak. Huwa tegese uti halak ihlak iku waqiun bakal tumiba mau kiahu ing panggonane ihlak. Mesti wong-wong sing gorohno para rusul mesti ngalami kerusakan. Kul ngucap sira Muhammad innama a'idukum biwahidah. Innama a'idu mestine nasihate ingsun kum ing sira kabeh biwahidatin kelan nasihat sitok. Aku nasihati kowe mung sitok iki dhewe Kanjeng Nabi. Ya te nasihat sitok iku ngene antakum. Ing yen to jumeneng sira kabeh lillahi demi Allah, eli aji tegese demi Allah. Mas nacek hari loro-loro ai isnaini wa furoda cek sitok-sitok wahidan tegese sitok-sitok. Maksudnya ketikane Kanjeng Nabi, aku ditugasno pangeran iku mau sitok, mau nasihat sitok. Kamu hidup ini harus semuanya demi Allah. Cek berkelompok, cek ijen. Tapi yang penting kamu semua hidup harus menuju Allah Subhanahu wa taala. Ya menuju ku macam-macam. Misalnya begini, ini contoh gampang ya. Saya misalnya sebagai ulama, ada orang mau haji. Mesti pikiran saya pertama itu, oh ini nak haji kudu hafal syarat rukune tawaf, syarat rukune sa'i, syarat rukune wukuf ning nopo. Kalau kamu sebagai muslim yang birokrat, ini gimana supaya kajinya lancar, visanya harus terurus, fasilitas sarana prasarana harus terurus. Ya itu ya baik, semua itu memberi kontribusi pada nopo Islam. Lah nek wis sing rada dukun digani jimat, tapi kok ning Wahabi dibid'ahno. Ya ora masalah. Sing penting kowe iku kabeh ku lillah. Jadi kula niku dikonco iso maca Mu'in. Iku kanca kula tak eling-elingan sih. Saya seumur-umur saya belum pernah baca tauhid dan ikhlas kecuali saat diintegrasi wong Wahabi. Ini wong Madura. Haji. Apa mondok ora mau haji? Mbok piye ceritane mbok ibu itu digawani potongan jarik mbek jarik. Jarik-jarik sing wis potongan mbek jarik. Mbok piye ya ora roh jimate wong ngono. Buareng ning gone imigrasi di sweeping sampai askar syariat. Polisi napa? Apa ini? Orang kono darani jimat ya jimat, macam bahasa Arab jimat azimah. Cara wong Jawa jimat itu barang siji di rumah. Wah, wah, kamu musyrik, nggak boleh orang musyrik masuk Mekah. Diobong, kon Mekah kang diobong. Wong jarik diobong ya lara kan. Jarik ana jaine, jarike rada apa diobong. Barang panas ini Allah, Allah, tambah diswaduk. Lho, Pangeran Allah to. Ora jimat iki. Barang lara muni Allah, Allah. Wis barang bagi saduki polisi syariat terus ditemukan mbek polisi ulama. Ulama oleh ngomong sopan, Gus, tapi mantel no. Oleh ngomong ini, هذه مكة بلد الله الحرام لا يدخلها مشرك. فقل لا إله. Oleh nasihat iku sopan tapi mangkel no. Ya iki negara Mekah itu tanah suci, ora oleh dileboni wong musyrik. Saiki فقل لا إله. Dene akhirnya muni la. Bocah iso maca Mu'in. Iso maca Mu'in disahadatno. Nanti saya iki mangan tuh. Pisan iku bisa maca syahadat mek mangkel ya. Tapi mending karo dene lho, kowe lha opo moro Mekah nggo jimat. Ora niat go digani ibu kuat kowe ora roh. Eh, cara wong kuno ora ngono, cara wong desa-desa kelahiran wis cara wong kuno ora ana ritual kuno. Yo niate mbok sirik, ora sing nglakoni ya ora niat sirik. Sing muni sirik kok sing ngukumi. Nah, sing nglakoni ora niat apa-apa. Sing muni musyrik ku sing ngukumi ta sing nglakoni? Sing ngukumi, nah sing nglakoni ora niat. Musyrik aneh-aneh. Saiki anakmu lahir, ana adat Jawa dikai idom. Sajan kadang yang muni ngene, tafaul besok ben kelar di kelambi. Dikai beras mbek klopo ning dhuwur, ben tafaul uripe makmur. Sing ngukumi semangat syirik. Sing nglakoni ora niat ngono. Aku kadang mbek wong ngukumi ku semangat. Kaya wong ora masang gambar Pancasila ning omahe. Asline ya ora kok terus anti nasional gak. Mergo engko nang diarani pegawai negeri, kadang pikirane ya ngono. Mergo biasane sing masang ngono iku pegawai negeri. Ora kok terus anti Indonesia iku ya ora. Nyatane manggon Indonesia iki. Yo loyale pol. Ya itu kali kaya wong ra jobahan. Ya ngerti nek jobah iku sunat. Tapi maksudnya kok kaya kiai wae jobah. Engko misalnya wong jobahan kabeh kok ya ora trimo disaingi satpam jobahan, Gojek jobahan. Dadi wong ora usah mikir ngukumi sik, cek semangat ngukumi. Biasa wae. Mesti cara ana bayi lahir kok di ana apa takok dhuwur gabah ya. Takok anggap ae wong nganggur ta wong seni ya bar. Itu seniman. Dia ngono ae. Lha iku sirik to ora takoki sing nglakoni. Takoki iku Pangeran to ora, iku gabah. Mesti jawab iku. Lah nek iku diarani gabah ya ora sirik. Ya biasa orang kula ya biasa. Lho, kula sering ketemu ulama Wahabi, sering ketemu kok cek seneng nih. Dari enggak itu Wahabi dulu, sekarang enggak. Ya nek nuruti tafaul iku macam-macam. Lah sing wong kampus yo engkek kabeh wong mesti diritual engkek. Coba misalnya orang pakai dasi itu menjadikan orang kerjanya nyaman apa enggak? Enggak kan? Tapi sudah jadi ritual. Nak sawangane dosen, pegawai bank pantas dasinan. Iku jajal niate piye jajal? Ya niate ya umume ngono ya ngono. Wong kuno ya padha umume kelahiran dikek beras kuning ya kuning. Ya ngono wae ra duwe. Kenapa orang tidak nyoal dasi ya sama-sama tidak terkait? Apa hubungannya nasi kuning sama bayi? Loh, apa hubungannya dasi dengan pekerjaan Anda? Kaya wong ku mikir padha ora jelas ya. Apa meneh misalnya tiap Pak Polri pangap nggawa tongkat kecil. Apa hubungannya? Gak wani hukum sirik. Oh, musuh tentara hukum sirik. Gak wani. Padahal misalnya apa hubungannya tongkat sama? Oh, ini isyarah tongkat komando. Podo beras iki isyarah kemak. Mulane cara kula sing nglakoni cek seneng nggih ngukumi wong. Cara kula ora hobi ngukumi wong ora. Biasa wae. Oh, ora seneng bolak-balik warane wong awam-awam. Ya wis pancen wong awam yo aneh. Lah sing aneh ora wong atok kowe lah yo aneh. Ya wong kerja kok malah dasinya. Sawangane etik. Itu hubungannya dasi dengan pekerjaan itu. Apa terus mood, terus utek tambah cerdas. Ya ora. Waduh. Lah cara kula niku ora seneng wong hukum iku cara kula wis anggere wong lafadzna kalimat tauhid, dia iman nak pangeran ku Allah, ora ada saingan, ya mukmin ngono wis cara kula wis gampang. Soalnya liyane iku mau tak anggap seni ngono ae, tak anggap seni. Kok ribet. Jadi asli nak nuruti aneh ya aneh. Pemenang nuruti aneh nak wong mati ya nganggo pakaian hitam. Nah, oh aneh ini sing ngongkon ya sapa. Oh ini kan simbol apa? Bela sungkawa. Hitam itu gelap, gelap itu maknanya sumpah. Jadi berarti sumpahnya cek presano klambine tok. Wonge asline ra sumpah blas kancane mati. Sekono-ngono iku mulane cara kula bener Nasiruddin Goja. Nasiruddin Goja itu penulis saya seniman sufi. Itu buku itu idolanya bapak saya. Buku itu pertama milik bapak saya, tak kayak saya. Terakhir tipe anak saya. Itu Nasiruddin Goja kayak Abu Nawas. Dia itu orang yang bisa menertawakan dunia. Itu Nasiruddin Goja. Dia itu pernah pergi ke Sekaten. Orang memiliki kayak Sekaten orang rame. Terus dia baru melihat orang rame itu, jangan-jangan nanti saya hilang. Kalau nanti saya hilang, saya mencari diri saya di mana? Singkat cerita terus dia itu sikilnya ditaruh di pelubungan, supaya tahu kalau ada pelubungan berarti saya. Ternyata dia keturun pelubungan itu digowong kok gitu parah nih. Apakah bapak saya? Ya ada saya ya saya enggak. Yang saya itu yang ada pelubungannya. Bantah-bantah. Akhirnya dia saya di mana? Artinya dia ingin memaklumatkan dunia bahwa orang yang penting itu mencari dirinya sendiri. Ya, kalau kita kan nggak mencari orang lain, kita milih presiden siapa, menteri siapa, milih mencari orang lain. Sebetulnya yang ditanyakan Allah kamu itu, setelah kamu milih Pak Jokowi, apa Anda tanggung jawab? Setelah milih Pak Prabowo, apa Anda tanggung jawab ketika ditanya Allah? Itu saja. Sebenarnya orang itu disuruh bertanggung jawab atas pilihannya sendiri. Misalnya aku ngerasani Mustafa misalnya wong elek tak rasani elek. Mungkin Mustafa bener-bener wong elek, tapi tetap aja pertanyaannya Allah, apa betul Bah ngerasani Mustafa itu maslahat bagi agama Islam? Apa maslahat untuk kamu? Tetap saya dihisab karena itu ngerasa. Itu Islam. Suatu saat Nasiruddin Koja itu pergi ke satu pesta. Dia pakai pakaian compang-camping terus gak dihormati, dibiarkan. Akhirnya dia datang pakai jas, pakai baju yang parlente, pokoknya keren. Terus dihormati. Udah sinan mestinya. Orang dihormati itu lucunya apa? Ketika aku silakan minum. Misalnya minum apa, minuman disokno di jasnya, said jas. Ayo jas, kamu harus minum. Orang-orang tuh ngasih minum kamu, nggak ngasih minum saya. Karena saya tadi datang nggak pakai kamu, nggak dikasih minum. Setelah pakai kamu dikasih minum, berarti yang dikasih minum itu jasnya. Akhirnya jasnya diminumi. Silahkan makan yo jas, ayo jas, kamu harus makan. Yang dikasih. Artinya Nasiruddin ini mulai kalau wong cek goblok. Saya ditanya, kamu itu orang gila. Kenapa saya gila? Wong jas kok kamu kasih makan? Saya ini kasih makan kamu, enggak, tadi saya datang sini enggak pakai ini, enggak kamu kasih makan. Ketika pakai jas kamu kasih makan, berarti kamu niati menghormati jas ini. Maka saya haram makan makanan ini, yang halal itu hanya jasnya. Akhirnya wong sadar, oh nyindir toh. Jadi Nasiruddin Khoja itu sufi yang kayak Abu Nawas, dia bisa mentertawakan dunia. Artinya delok dunia itu lucu, laibun, ya Quran laibu wala. Karena manusia itu yang katanya cerdas ternyata naif tadi. Jadi kalau ada orang bawa sepeda motor jelek gak dihormati, bawa Alphard dihormati, itu yang halal makan tuh Alphardnya. Karena yang dikasih itu Alphardnya. Wong orang yang sama datang pakai ondel dibiarin, kalau pakai Alphard dihormati. Ya tapi ilmu ini sudah ada populer, tapi harus saya umumkan supaya orang itu mikir lagi. Jadi menurut saya tidak pada tempatnya sidik-sidik mensirikan orang. Wong lugu-lugu itu ora mikir. Kayak anak kelahiran itu masang gabah buat apa? Dong supaya nanti kelar pakaian, beras supaya kelar makan. Ya sudah gitu aja, dia tidak punya niat apa atau nggak punya alasan. Kenapa begini? Di ini. Terus wong liya semangat, sirik. Sing nglakoni kowe ora. Padahal jelas Nabi dawuh innamal a'malu binniyat. Niat itu niate sing ngukumi ta sing nglakoni. Ya sing nglakoni niat kok niate sing ngukumi ku piye. Paham ya? Waktu gale ngene gen kowe dagangan mbek cah ayu, kowe ku niate dagangan bojoku sing niat. Oh, iku mesti pacaran. Kan kacau. Wong iki niate dagangan, bojone ngukumi iku pacaran. Lah kowe lak kok sirak-sirik koyo wong ngene iku. Antarane sing ngukumi wis dihukumi gak sambung. Napa? Gak sambung. Paham ya? Tapi sementing urip iku napa? Antaqumu lillahi masna wa furada. Penting orientasi kita menuju Allah. Eli aji dikse krana Allah masna hale kowe wong loro-loro, isnaini hale loro-loro, wa furada lan hale ijen-ijen, wahidan wahidan hale ijen-ijen. Summa tatafakkaru mongko nuli iso mikir sira kabeh. Fata'lamu mongko ngerti sira kabeh, kowe ngerti kesimpulane ma bisa ibikum min jinnah. Ora ana iku ing dalam kanca sira kabeh rupane Muhammadin ngaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jinnatin utawi penyakit edan junune dikse penyakit edan. Jadi tiang-tiang kafir itu saking ora pahame Islam, kanjeng Nabi bakas akhirat, bakas hal-hal sing sifate akhirat dari iku wong edan, barang ra ketok kok dibakas. Karena mereka non semi. Padahal kanjeng Nabi in huwa ora ana te kanjeng Nabi iku ila nadhirun kecuali wong sing ngekeki peringatan. Ema wa tegese ora ana te Nabi iku ila nadhirun kecuali wong sing ngekeki peringatan. Laku maring sira kabeh benayati adzabin ing dalam ngadepi siksa. Eko bla adzabin iku sing ngekeki peringatan sedurunge terjadine siksa sadidin kang banget. Padahal Nabi itu figur yang sangat sayang kalian, yang sangat peduli kalian. Sehingga Nabi tidak ingin kamu ngalami siksa sing abadi ning akhir. Jadi ngekei peringatan sedurunge terjadi kok malah darani edan. Itu kan karena tadi kafirnya kafir yang parah. Fil akhirati dalam akhirat in asaitumuhu lamun durakani sira kabeh hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Insya Allah.